Monggo Mas Kawuk. Sajake katon rengu eman apa niku dene sampun dangu dikoko ngeten saniki pun benten napa pancen sampun bosan mongko prasetyamu nadyan geger walek watu boten badhe nglentu nanging kok ngene kadua burine apa ya bete jodhone bebasan saumpama kaya ngenteni ngumambang selolane dadine rontang ranteng kaya dijejueng wakasane kontrang kantreng Bapak Karno Sugeng Rawuh Mbah Karno ana kawas kalagan ngumbar katresnan rame ker bebrayan balenjor aku wis kadung kesuruh anane mung tansar sajake katon rengu enten apa niku dene sampun dangu dikoko ngeten saniki pun benten napa pancen sampun bosan kaya bete jodoh alam barzah bebasan saumpama kaya ngenteni umandange selolane masalah sehat ya Mas rontang ranteng kaya dijejueng wakasane kontrang kantreng ombak kang wis kalagan ngumbar katresnan mikir bebrayan balenjor aku wis kadung kesuruh anane wong tansar dadine rontang ranteng kaya dijejueng
sampe kontrangan ana kalos kalogan angumbar katresnan rami kerbebayan balik jor aku wis kadung kesuruh angane wong tansah Mbah Sarno mesemo gojos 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 yo sajake katon rengu emang apa niku dene sampun dangu dikoko ngetan saniki pun benten napa pancen sampun bosan ing mangka prasetyamu nadyan geger walek watu boten badhe lento nanging kok ente kadua gurine apa ya bete jodhone bebasan saumpama kaya ngenteni memandang selolake dadine rontang rantai kaya dijejuing bekasane kontrang kantreng ana kang wis kalegan angumbar katresnan rami bebrayan balik jor aku wis kadung kesuruh anane mung tansah bebasan saumpama kaya ngenteni umandange selolake dadine rontang rantai kaya dijejuing bekasane kontrang kantreng ana kalos kalogan angumbar katresnan rami kerbebrayan balik jor aku wis kadung kesuruh anane wong tansah ayo Mas Perio jajale to sawangen kae yo oh aku
Pra